salindri katuran ninggal wonten ing panggung ring lalipun ing para biasa mugi berkah Allahumma amin balikin datang penontonnya pada senang karawitan Cindellaras mugi entuk berkaing Gusti. Monggo monggo balikin salindri aturan minggat wonten ing panggung paling lelipun ring para miyarsa mugi berkah Allahumma amin balikin datang penontonnya pada senang karawitan Cindellaras mugi antuk berkaing Gusti. Diajeng Dimas Niken Salindri lahir 29 Juni 2008 saking Kitogoro Kediri Jawa Wiwitan jan Pak Sadino anggenipun mantokaken putranipun estu boten sak pente-pente dipun sembadani ngrawakaken artis saking Kitogoro Kediri Dimas Niken Salindri. Oke, monggo. Tergigil nopo ngandap? Sudah di sini saja. Oh iya. Ya, selamat malam Pak De. Selamat malam. Inggih ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Lan ugi selamat malam buat kedua temanten Bapak Sadino. Hah? Pak Sadino iki uleme. Nah, Sadino. iya. Ha nggih. Oh iki ning gone griyane Bapak Sadino. Oh, siap. Matur sembah nuwun kagem Bapak Sadino sampun nimbali kula niken Salindri kalian karawitan Cindellaras. Iya, jenenge Cindellaras iki kaya tikus lho, anake tikus kae jenenge Cindellaras. Heeh. Lah iya kan bener Cindellaras. Nek gak nganggo L. Lah kan ana ele kae. Cindellaras ngono. Iya, Iya. Ini mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat Mas Ariyanto Nur Cahya dan Mbak Lia Saputri. Iya. Eskep. Apa kuwi? Eskep apa? Sarjana keperawatan. Oh, sarjana keperawatan ki dadi eskep ngono ya. Nggih, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga berbahagia selalu. Amin. Wis ora usah kakean caturan langsung wae ya. Lelipur ya. Ayo, apa ya enake lagune? Lah Sing monggo. halus-halus riyen ae. Nggih. Mbak Eka, Ya, ayo karo jumeneng. aja wi keri wi. Oh keri wae. Iya, heeh. Mbokku keri-kerian. Wes. Ya, sambung wanci dalu mawon langsung. Monggo. Ndak usah bobo. Iki engko tamu nek gen pirsa sliramu karo mlaku-mlaku rono ya itu. Ya. Oh iya gampang monggo.
Lek enek sing nyawer aku engko mlaku rono. Pak Bupati Sepuh, Pak PJ Bupati Rawu. Nah, berarti Ya. kudu ning kene Iya. dhisik. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas papejanku sejengkang hatiku sambungku mong wanci telu rupi tasaremu kalawan karemu Kang Mas Kang Mra titisake rupi tasarene api pirantine tanana ingkang nyaruwe yamong akibate aku mong bayangke remo ing atiku iki yen banjur ngilingi baca telu iki omo tenan sida dadi cahalata kanthi dikapake mati Minda kaya yen to sida urip lan andika mesti bagya mulya jar lair putri Sulistya teras bisa nyuwara dika awes ana sing gedhe ngapuramu Kang Mas papejanku sejentang hatiku sambungku mengwenci telu rupi tasaremu kalawan karemu
Minda boya entas kita replan hanika mesti bakya melia jerlair putri Sulistyo sudah. Iya. Mbok pilih Pak Sadino badhe kepareng ngersakaken lagu. Tadi ibunya sudah request lagu Selendang Biru. Selendang Biru. Nah. Ya tapi kan wis dikeri-kerian, soalnya iya. Lagunya berbau hot. Oh, kalau bapaknya nyuwun napa, Pak? Napa, Pak? Atiku lega ki piye? Waduh, ra ngerih aku. Aku gak ngerti aku lagune. Liyane bae. Napa Pak lintune, Pak? Napa Bu? Napa Pak? Dumes. Berarti ku lega langsung dumes toh, Pak. Ini kedua temanten mau request lagu apa? Apa? Sigar. Iya. Sing sigar apa nih, Mbak? Ya gone mantene. Arti sigar kopiku. Jare mamine engko bengi mantene sing wedok disigar. Heeh, engko bego. Bego ya apa? Bego ki Pak Sadino kan usahane alat berat bego. Keruk lemah. Heeh. Sekop to? Ya nek sekop cilik, nek bego ki gede, ya. Oh, Mbak disekop-sekop. Aku ndak paham nih. Masnya napa, Mas? Napa, Mas? Oh, lagu derek, mboten nenten, Mas. Ibu napa, Bu? Napa? Lagu Padang. Oh, nggih saged napa, Bu? Berarti napa? Napa? Cinan Bana. Saged, Bu. Cinan Bana sampun saged napa dereng, Mas? Musisi saged. Saged. Aku kudu iso. Iya. Bapake? Oh, manut ibuke. Ada sigar, cinan bana, dumes, selendang biru. Kok papat timen. Nggih. Nggih, mboten enten embel-embel, Bu. Masa ya kerja lo lagu tok. Nah ya rapopo ya, ngomong jenenge wis sak nganu karo apa bayarane ya. Iya wis ditangkap karo Pak Sadino. Ndak oleh ngomongne saweran, ndak oleh, ndak patut. Nek ra diwe ya kebacot tapi. Madiun Ngawi, nggih siap. Mbah Wiji. Apa sih ya? Selendang biru sik wae lah. En kowe. Ada jaipongnya? Ada. Ya. Garap jaipongan plus musik. Musisine endi to? Nah, ning ndi musisine? Alah musisine ra ketok ngesane timen to kowe iki, Mas. Wes jane dibayar apa ora ning kono iki? Lah kok campur ning dapur barang iki lho. Wo double oh karo kora-kora. Sapira nadane, Mas? Makan supe ta, Bu, nggih? Nggih, alhamdulillah. Lali iki wonge. Lali tenan iki. Lah iya, apa ora di-TF? Ora, maksudnya mau lagune nek sing larut lali ngono. Oh, ngono. Style tak kira nek liyane. Iya. Ah, ya sudah. Spesial Mas Manten, Mbak Manten. Oh iya, tadi minta lagu apa mau? Ada sigar. Heeh, meletek. Meletek, iya. Nek cara Kediri ya meletek. Meletek. Iya.
Sigari meletek. Kayak kopi meletek. Oh. Iya ta? Iya. Ya. Sigari sak pira, Mas? Monggo sekecaaken, Mas. Diwareki ya, Mas ya. Nah, kesehatanmu loh, Mas. Iya, sama nak ganteng toh. Hah? Sama wis ndek bojo urung? Hah? Urung. Alah ibu pangga bahas kuwi ae. Ting aku. Ya. Sigar. Nadane D. Telu, Mas. D papat berarti. Oh, D loro. Oh iya, sepurane toh. Maaf. Ya. Kosek. Ra sekno. Kok bledru. Ya. Sinten sing sambat kula niki kuah sampun maem sedaya sampun sing dereng ngacung. Lho Pak, masa urung? Oh, imbuh. Buah pira imbuh? Buah sing akeh kok lagi diimbuh ya. Yang di sebelah sini kelihatan enggak? Enggak. Hah? Masa sih urung ketok, Bu? Ya. Yang di sebelah sana sampun kelihatan dereng. Dereng. Nek dereng nanggap dhewe. Halo. Ibu-ibu di sebelah sini mana suaranya? Waduh. Foto dulu lagi nanggap loh. Nanggap saya lagi foto piye to ki? Iya. Halo. Bapak-bapak yang di sebelah sini mana suaranya? Weh, bapak-bapak kaliren nih. Renek suarane ya. Mas aku njaluk es ya. Ngelak telakku. Wah, renek embel-embele ya Nggih. Dalu Pak. Wah, ayu Pak, gak wedok Sida njok foto ra. Ono kok marah-marah. Wis njaluk foto, njaluk sayang. Ya lah, Bu. Ayo, ndi? Kamerane ndi? Alah ra ketok aku rin. Yes. Sudah oke Pak, siap. Nggih, amin. Mau foto? Ngomong bapake, Pak, anu nyuwun dhuwit ge nyawer Mbak niki ayo cepetan. Cilik kok. Ya. Ada Mami Eka. Ayo. Mami Eka. Duet nyanyi toh lagune. Oh, mboten Bu, mboten Bu. Ampun. Mboten Bu, ampun. Udah aku ora njaluk ae. Kowe iki aja ngono kuwi. Aku mah. Lho ditelek kene karo buke. Aku mi. Kene lho tak kandhani. Nyapa? Kowe iki mbah ki ngopo? Kurang akeh. Iki wis akeh lho. Iki tulisane tontonen. Pira? Iki tulisane pira? 100. Iki pira? 100. Wis pira? 200. Iki pira? 100. Iki pira? 100. Totale wis pira? 400. Tambah iki neh. Iki 100. Iki 100. 200 berarti mau 400 karo 600. 600. Iki 100. 100 iki 100. Jadi totale kabeh 800. Iki oke. Dewi guru ndi lho wi ngono kuwi. Ya ampun. Kok guru ndi piye? Lho kowe mau iki sing ngitung sapa? Sing ngitung sapa? Aku. Kowe lah ya iki mau duwite kabeh iki 800. Ngawur. Lho piye?
Iki lho enek tulisane 100.000 rupiah. Iya. Iki duduk dolar. Iki uang rupiah Indonesia lek 100 ki apa enggak 100 ora enek 800 diitung ngene. Carane ngene negara ya ora enek pajak lho. Semau sing ngitung sapa? Aku. Lah iya kok kowe iki ora percaya karo utunganmu dhewe. Loh, Lah mau sing ngitung ya kowe dhewe lho. loh, tapi iki kan 2 lembar. Nek sak lembar ki regane 100.000. Lah iya iki ra 100.000. Iki pira? 100. Iki 100. wis pira? 200. Iki 100. iki 100. Dadi kabeh pira? 400. Lah iya 400. Tambah 800 malih, Bu. Ben pas ae. iki kuwi diparingi. Iki ngene iki to. Iki apa jenenge? Duit. Duit. Sapi unine piye? Hah? Sapi unine piye? Oh. Ora gelem, Bu, pun jenengan pek mawon. Moh, Gelem. Lho, jane sapi. Kok merem-merem Lah balik. sapi unine piye? gelem. Ora enek sapi. Enek oh, sapine aku wae. Wes Aja. Ngapa? Aja ning kono. Dene ndi? Kene. Kuwi lho, ge es krim. Lho, ge es krim. Nggih, es, Bu. Matur sembah nuwun. Nggih, terima kasih. Ayo Mi, nyanyi Mi. Kowe mangan es. Heeh, sama nyanyi ya. Ada penaman kowe ora arep mangan es. Ayo nyanyi. Enak ra? Enak. Enak ya. Enak. Barengan ya. Ayo mangan ya. Anu iki diblong iki. Piye? Rasa nyanyi. Lah piye? Mulai wis lunas ya kok. Berarti ki awake dhewe niki nek wis lunas. Heeh. Ki ning kene gur nyar utang. Kok iso? Lah mengi ra utang ta asline. Loh, Ki jatahe nyar utang. wis lunas kan penting aku wis teko wis nyanyi. Barep nyanyi pirang lagu kan ora enak hitungane. Ayo Apa- mulai apa lah. Yo aja sik to. Heeh, ngesakne ya. Wong aku ki aja kangen karo kowe. Ndang Ya nyanyi ya. Ndang. Lagune apa Mi? Apa? Sing lagu zaman saiki sama Nisara. Ora aku wis tuwek kok jaman saiki ora mawut no. Saiki sing semi-semi rada campur sari. Men Cindelaras ki men enek apa jenenge figure. Figure. Figure bekerja. Sakit mau orang kerja Kowe blas. ki ra ngerti iki Cindelaras ki sarjana kabeh lho mangsane ki. Loh. Aku ya sarjana. Sarjana. Sarjana Esa. Susah Apa? hidup. Susah hidup. Apa lagune apa? Apa sembarang? Anu ada lali janjinya. Ada itu Wiswa Tresno. Lupa janjinya. Lali janjinya aja. Iki apike nek tambahi meneh ben gayeng. Apa? Kuwi lho, mbok-mbokane sijine. Heeh, ya jane rene. Lah kuwi Riri. bintang tamune kok. Lah iya masane gur HP-ane kene kok nembang mau urung sida nembang kok. Bintang Iya, tamune ki iya, asine iya. loro iki, aku ora. Apa? Lah klambiku ireng dhewe kok. Lah yo ganti apa piye? Iki sing biru ki dikhususne nggo sing tuwek-tuwek Cahayu. Oh ngono. Oke, Iki apa iki? lali janjinya. Mangga. Pak Tommy. Iki wis tuwek tapi suarane mengglegar ngono ya. Iya, apane anggar ngletak. Apa meneh yen nguneni kancane. Pinter. Sapa? Aku arep ngomong yen nguneni bojone. Iki ora ndek pengen bojo. anakku ning kene rasa ngelek-elek aku ngono kuwi. Aja ngono kuwi ya. Aku wedi lho iki. Perdebatan antara ibu-ibu ngene iki ya, Mbak. Aja tiru kene-kene iki wis to. Nek jek nang kowe aku ki mesti jambak-jambakan. Kuwi gara-gara gara-gara apa? Rebutan pacar. Pokoke duwe pacar. Ora, wong aku ke jomblo setahun kok. Penak jomblo wis to. Penak jomblo ndak resiko. Ya. Cancane kowe ning ngendi? Kalagatmu
Sadina, badhe nderek joget mboten Bu? Alah. Ayo. Pak Sadina kete linggo ning ngene. Ngempet tibake. Apane roh niken rasa saiki ketoke anteng ning jero teko ndi-ndi. Pak Sadina nek aku goyangi kerih asine. Apa ya? Coba jajal kowe goyang. Kowe goyang. Dikendangi. Kendangi. Ayo Ken. Aku goyang piye iki? Apa? Aku jadi bawah umur. Tak ora kena ngono kuwi ya dadi. Ijek bayi. Cek bayi. Isih salah bubu aku. Ya. Cancane kowe ning andi. Galagatmu sanjan yo priyani. Atiku kowe kancan karo wanita liya. Yeay. Wis Ken tekno Ken. Wis tenan. Wis. Masa wis kesel? Masa wis kesel? Nek wong wis tuwek iki pisan ngono wis rampung. Beda karo kowe wong nom-nom pisan pindho ping telu ngono ora Kuwi masalah. babakan ngono. apa? Babakan apa? Nembang nek nyanyi lah. Iya. Wis kesel tenan ya. Aja harus. Ora. Oke, ini ada lagu tadi request dari ibunya. Namanya Bu sinten, Bu? Siti. Ibu Besan. Titi Abaatur. Ya, tadi nyuwun pamundutan lagu Minang Cinan Bana sampun saged, Mas? Sabana ciinan ndende sabana. Ya. Sapiro, Mas? Ya, saya digoleki. Ini lagu khas Minang. Ternyata Ibu Titi ini juga mengikuti Niken. Tahu kalau Mbak Niken itu suka lagu Minang juga. Oh iya, bapaknya kita kekinian iki. Sabana cinan ondende sabana katuju rindu bana taraka bana ciko indah matamu pandang. Sing bowong kok langgame Mbak Riri. Nah ngono. Pelok barang mawon Monggo. nggih. Nanjake para her. Banjet. Spesial kagem temanten kekalih. Nggih. Lamun arasa hantu jatuh
bener. Peng apa, Pe? Peng. Oh, peng. Heeh. Tenan ora? Iya. Jal teko Pak Yuli kok gak kleru. Aku rawani nek bab kuwi kok teko Pak Yuli. Lah wanya teko gak apa-apa. Ha ya bab liyane ya bab anggaran negara ngono. Mosok bab peng karo PE kok ya teko Pak Yuli teh ya bangeten mentok. Ning ya ora kaya bengi iki lho. Piye? Awake dhewe nyambut gawe ditunggoni karo Pak Yuli karo Pak Timotius. Rasane ki mak celes ning ati mak nyes ngono lho. Rumangsamu nunggoni awake dhewe. Lah piye? Ya nunggoni Pak Sadino anggenipun kagungan kersa. Lah ning awake dhewe kan ya ketut ketunggon. Alah awake dhewe iki pupuk bawang ngerti ora? Pupuk bawang. Pupuk bawang mulai ya oleh det. Iki kok oleh dit. Oleh Kok ngene sapa? wis lunas. Iki garek nyari utang. Heeh. Allah usah nang Pak Yuli awake dhewe ya ayem lho. Ayem. Mosok to jajal nyedak ayam tenan ora aku urung percaya. Pak Yuli. Aku urung percaya. Jajal kono. Kowe milih Pak Timotius sama Pak Yuli. Aku Sut nek no. aku Pak Yuli aku. ya aku Pak. Jare Riri nek caket jenengan niku ayem, Pak. lah tek rayem ki kepiye lho? Hah? Wong Pak Yuli ki ngayomi masyarakat tenanan tek Ngayemi. Aku yang njaluk diayomi kali diayomi, Pak. Ampun Pak, ampun niki nduga lho Pak, ampun. Lho piye to? Ampun niki Pak, kula mawon. Ora trondolo. Lah nyat. Trondolo Sing tuwek sik, lah sing enom ki Ya, ya ngalah. Pak sing suwek riyen monggo, Pak. Ndang, piye iki? Ping telu pangkat drat. Iki jane wong manggon bingung ning kono kesampluk wong jakong ning ngene kesampluk tukang syuting. Kowe ki aja nyambluki ngono lho, Mas. Aja nyambluki. Kan sahade. Wah, ngemplak alas tuwa kebak keramat Karanganyar. Bisa. Nek nanggap iki ya gegere difoto. Ping telu pangkat derajat. Baik ha. Menika Nimas Niken Salendri wis kepareng rawuh. Kono. Engko bar bawa iki diaturi kadang-kadang Cindi Laras sanggenipun badhe kepareng paring pakurmat. Nggih. Dateng Nimas Niken Salendri. Iku bisa larut keneng sambang sara ngan kapi loteng wi rasa kemayu wi wis tuwek barang kok ya kemayu. Ya ora apa-apa, aku jane nek kaya roh niken ngono sak adu sak anakku ngene. Lho iya. Awake dhewe pecicilan ngene ya isin lho. Isin kudune. Lah nek ya jek butuh sandang baduk. Mosok sing tuwek ra entuk golek pangan ya to. Ha iya. Wicara kang manis manis maramane ten sarung jagung Nggih. Niki monggo pakurmat nggih rawuhipun Nimas Niken Salendri saking Kitogoro Kediri kadang-kadang Cindi Laras kepada Ambarung. Terima kasih Bunda, Mbak Manten, terima kasih semuanya. Cindi Laras terima kasih, Pak D terima kasih, Iya. dan juga musisi campur sari
Iki Mas sapa iki jenenge? Ristia. Terima kasih ya Mas. Mantap sekali, semoga kita bisa ketemu lagi. Buat Cinelaras semoga kita bisa kepanggih malih. Mugi-mugi tambah laris. Muga-muga iso sesambungan seduluran. Muga-muga sehat selalu semuanya. Pak Deku kabeh semuanya, terima kasih. Pak De suwun ya Pak De ya. Nggih, saderengipun diniken kundur Pak Sadino ngersake foto kali panjenengan. Foto. Oke. Monggo Pak. Monggo Pak Sadino. Nggih, ya. Atur ladipur saking Nimas Ayu Niken Salindri saestu mungkin dayane tumrap pakanten sarimbit minggaipun Rama Ibu Bapak Sadino sekalian nggenya ngajangi kardi wonten ing dalu menika saestu kinanjar ing kawilujengan sedayanipun tata cara pargian inggih kawengku Bapak Sadino sekalian wonten ing dalu menika wiwitan tengan pungkasan kinanjar ing kawilujengan saderipun kula ingkang sinar matur minangka jejering pambiwara nglenggono kepara ndodho kathah reh kalepatan sokirangan mawan tuwantu diagung pangaksama saestu kunduripun para tamu ujung kundur mugi pinanggih kulawarga tansah pinayungan sing Gusti kanthi santi hayu rai sabda jati nuting laku mugi Gusti hanggung hamba mayu kunduripun para tamu reruntungan samarga marga monggo katur Bapak Bayan kemarengangan di Sidoarjo Bengkar saking Palembang jumeneng wonten singapaning sasana pargian tondo yekti sungkur umat kunduripun para tamu wonten suka parisuka mangun sukani wardaya mangke taksih kalajengaken saking kanca-kanca Cinelaras kanthi podo-podo ngatur kula bilai taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju nyeket lagi SMA marati wis mari kangen moga-moga tansah temen atiku dadi tentrem
para tamu kagung sarta pedesati budi tonton cerupo-cerupo parkir ngunduh pengantin boyong basuki kawangku bobo satino saribit estu sampun kelambar kasembatan mangke kaulit segan ya semanten mangke kadadang pangrawit sindi laras bareng badhe tasih asung libur katur para tamu sadharum dua wedal sumeli sawetawis kadadang pangrawit saha para wesinden mangga yo apa kono Bu ya nasibnya padha Aku ini baru kini mampir malah besok baru kurang kepak mampir kene Pak Prato. Aku enak malah katen tunggone Dwijo kok dari Pak Supri ya rono. Pak. Mobil. Alarmnya wis terus lho, Pak. Penter alarm. Penter. Oh. Ngedangi montore foto lah nek swara ngene iki ya ora. Ngedangi montore fotone loro-lorone pindah. Adine wae adine gemak. Jangan sok. Ini kan. Panggilan. Panggilan lho. Di anu Pak tinggalan pulang ke ndak apa-apa kok ben diterke wong karo Pak Supri aku ora apa-apa balik. Ah ya. Ya, kowe mobilnya bawa pulang nggak apa-apa. Mobilnya akan bawa anak ngomong bareng gitu. Ya nek. Ini wiladi. Ada dalam mobil. Mobil apa? Kagungan mobil Honda Jazz. Nggih, atur ini kang kagungan kendaraan mobil Honda Jazz kanthi nomor polisi S1622XU S1622XU
kasuhun geseraken kangge liwat mobil wonten wingkingipun nggih. Mugi dadosaken kawuningan S1622 XU. Kasuhun geseraken.